Apa kae? Aku ben munggah ning daerah kene dibengoki jane maling opo piye to? Ya, ora saking senenge lo awakmu. Lah ben munggah. Ora apa, rene iki sulap. Kesoklene irungmu. Suluk endhasmu iki rasaku. Ya niki lho. Ayo ngene iki Ngene iki piye? Pae kok iki salaman. Jangan rumah yes. so mas, mas Bertil. Tengah buntung. Pokoknya Mas Bertil dan Mas Gunda ini nyeneng Alhamdulillah. <tis> seneng sisi tok ndak, sisi tok mekrok. Harap seneng dia. Aku ingat mas aku lah. Jangan pah, jangan. Ini Lurah. Bu Andra. Bu Andra. Lurah. Jepul bakulan Markisa. Gila. <tis> <tis> Kowe wae sangko. La kuwi nek markisane rene ora didol ge apa kuwi kowe manusa. Yo ora, kanggo dhewe. D kanggo dhewe ge apa. Ketip bakulan dadi sirup. Ngono masakmu. Kesehatan kuwi maso markisa ngono. Niki acarane lak mboten salah kitanan. Kitanan Bapak Lurah. He he. Ayo, ayo. Eh, Pak Lurah iki nyunatne Pak Lurah. Lho, piye to bocah Pak Lurah nyunatne Pak Eko. Iki lho. Pak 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 Yudi, Pak pa Yudi, Pak ah, kalian buat Kalian ibu Paliandra ya Paliandra, roh aku Supo si. kue lurah paling ayu, sak ga leh ibu Kalian yang ini pietur Alah be Kalian yang ini tangga bulurah gini pietur Bosa Sawamu ini Bosa Kalian ini kaya tengengembong lo teng mobil rasan-rasan Pah! Urah ayu, tet, co sembrono Wih Urah aneh ngono ki, bosanya sita, tet Nyapo? Becai lo, mesti kah Ga harus Kapal lah, kule kalah bulurahnya pun sahai lo Diaturi Kalo wengi teng berikom, wah can Teng Balik desa ya apa lo panganan segera metu? Hmm... Oh ike mau peee Apa apa? piring toh ya... Piring tapi terus ditok panganan liang nih sangka wedi undang pun becek? Lo? Sampun? Nggen lo. Apa muwis diil? Urung. Percil dalang anopo daglan kondang. Percil sopes yang orang ngerti, percil daglan kondang orang becak-cak. toh! Tuh! Mau engkau buantra gila nengen-nengene sampean teko gini lo. Lah rumong sudah tidur, uh, uh, kok. Kok ndak nengeri titik-titik uh, Yang Ya engko tak anu krim, krim nomor rekening mosok ora iso. Pah, pah cek Lah ndak ora becek ngisi-ngisi ne wingi. Lah kok becek? Urung. Oh, urung ngenyeni kancane kowe. Lah ngenteni awakmu. Engko tak tukokne pulsa ngebu. Waduh. <tuluh> <tuluh> Niki sing sing disunatne Mas uh, Cuwil. Di, mas Cuwil endi? Kuwi kilo sakwil. Tole sakwil. alah angel to asa kuel asa kuel arsa alah alah hale julukane utawa karane tole aru Aro. Hmm. aru kuwi lho dadi aru pecaro wong ki jenenge aru ki karos sapa wae iso. jadi bocah iki bomase bocah cilik sekelas lu. Hmm. Iya, iso weruh karo marang sopo wae, rukun karo kanca-kancane. Hmm. Lho iya no, jenenge anak iki kudune nek mawa tegese goblok padhone karo jenengmu wae. Nyapa, lha ape timbang jenenge Percil apa Percil? Wah, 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 wah. Pah, Percil. Maknane apa? Manane sokle. Hah. Hmm. <tuh> Atau idoni lho yang nah. ke sisi kaya aku, idoni lah yang ngurung garing, mbak idoni meh. Ini <tuh> eko, eko tegese. Apa tegese tunggal? Tunggal. Jadi yang mau tegese, jenengnya mau tegese bapak eko. Pak no, eko. eko tunggal. Tunggal. Jadi dalang sing tunggal, sing ngapik dewe, yang mau hmm. pak eko itu. Ini so ngerti, ini konconi. Nga, ngerti, ngerti. Iya toh? <tuh> iya. Alang-alang dipangan kidang, dalang paling kondang. Edan dantar! Pak Eko masuk Pak Eko. Nah, Sampai spiral. karung <ketawa> eh? viral di viral bubro no, ndak no, kuwi no. lho maksude ngomong masuk Pak Eko lah ngene ngoten sampe viral tekan sing genah kula setitikake ya melu ano, Mas klarifikasi nggih tembung masuk Pak Eko saiki kan diudure ning medsos Ghe? iki nakis iki iki Pak Eko ne iki jane wedi ndak perlu mikir ngoten ora usah mboten usah kula niku mboten mikir sing penting mulih gaweni dhuwit wis seneng wis ora usah <guloh> dipikir bab perkara ngonoan dhewe ora oleh ke orang singgol duit niatnya apa ide ibadah ibadah mm. mm. silaturahmi lang kok soda kok apa nih apa ide bagi kudu nih kudu resek niki surah bos iya iya melepuhu ya tak mau nganek pak Eko si balik neng pak Eko mang mas emang tak cerita nih titi mah lah kapan cerita titi sawi nak cerita gaul. kapan cerita marahan cerita para nabi nabi sawi sawi nabi sopo lu aku sawi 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 Taiwan kabeh eh. sing ning medsos iki titik akeh kelah. Sajene kuwi masuk Pak Eko iki okay. nggih jogane percil kali jenengan. Okay. Lah diantarenya diantarenya apa jenenge? Sing padha komen iki ana sing komen ngene. Sing ndak cocok loh. Kuwi Triknya Pak Eko dalang lepingin pengin tenar. Enek sing ngono-ngono. <tuk> <tuk> Sapa sing <tuk> kon rene, Bos? Kon rene sing muni kurang ajarmen lho. Eh sabar, Cile, sabar. Ora ngene aku koncane kono sampe kon rene. Arep kok Tak kon hmm. <tuk> Tidak akan menggun, mau ngotot-ngotot. Orang itu juga masalah itu, tidak pikiran terlalu banyak. Orang tidak punya Maido ini mesti pelong-pelongan. Orang nyinyir bakar ke pelintir. Ke pelintir. Berarti apabila kamu menang, itu tidak baik. Kamu harus yang diparingi rezeki sing barokah. Pak sadar dan menyadari. Contohnya Pak Eko. Pak Eko itu tidak akan menggunakan tanggungan. Lho, raruh Pak Eko aslinya. Kenapa? Lho, dulu dia tidak menjurumah. opo ning jero opo-opo e nek opo-opo e nek lha goblok opo lho sing ra enek Pak Eko sembarang kaliren pokoke bab perkara jeneng Pak Eko tunggal kaitane cer iki Mak Per itu persatuan cil ki wong cilik dadi persatuane wong cilik kaya aku ngene iki wah wah oh, wah sak ene we sak ene karo kuntet dua suku kata kun dengan cet lha lakune tekuntet nyantet dadi teku nyantet ya dapurmmu kuwi kae koe ya takok kancane ora usah diomongne ora usah dirembuk Warga kene iki pinter kabeh ngerti. Penginane awake dhewe wis ndongakne. Mm -hmm. Se sing sing genah karo Sura mangarep kok terangne biji. Hey, Sura. Ngaleh, yeah. ngaleh. Pengin urang tuwek utekmu kurang tuwek. Wulan <laughs> Sura iki piye, Mas? Sura iki wulan hmm. sing paling becik, Bos. Oh okay, nggih, okay, nggih, nggih. Okay. Dados wulan Sura menika saenipun damel lelekan utawa memawa mema, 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 sesawas <tuh> <Apa, tuh> <opa, tuh> memawas diri dadi awake dhewe kudu iso maca jati diri kita sendiri lak wis iso maca jati diri kita sendiri akeh maca wong liya ndak popo tapi lak awakmu ki ati ki wis elek ora resik ya aja ngelokne kancane nggih okay. setunggal saestu bah <tuh> apik tenan asalamualaikum <tuh> pak ji <G>. Waalaikumsalam oh <tuh> Nomor kalih pun. Okay. Niki tegese kitanan utawa tetaan utawa ngetok lombok. Nggeh. Yeah. Golakne bocah sik cilik. Iya. Bocah cilik cili ngethok lombok. Hmm. Lala lah lek wis kakange jenenge ngethok terong lah karo Pak Lurah ki ngethok gambas. <laughs> Kudu iso dibedak-bedak, dibedak oh. Iki ya lho iki ya bedengane sing piye. apa ki jenenge? Karo sing sehat, kenek digawe. Di maksudnya maksudnya? digawai sekolah. Oh hmm. ngono. Apa mungkin apa digawai neko-neko? Lah umpamanya janggaring, ini, ini biaya caranya. Di Londre, nih. Masuk <laughs> ngono ant di Londre, Lah nah, gue, gue ngomong-ngomong, ngomong, biaya cok, -cok cengolmu. Loh tapi kita sak nekin-nekin, Sedino aja sih, garing loh, Mas. Menurut laser. Oh, laser. mana, Pak? Mana kan sih? Si laser. Ya, <tuk tangan> aku gak. Aku sih, nomor aku, aku laser. Aku gak. Aku laser nanti. Loh, dia kenapa? kamu melakukan ini. Loh, hmm. akhirnya terus melakukan ini. Akhirnya, Pak, ngembel nunggu bela laser ini. Pokoknya, laser menjadi Kalau rumah sakit, lah, Pak, mulai pemain kita nang ke tangan ukuran. <tangan> utawa syukuran. Su utawa kitanan. Lah ini sakartum la dan aku mala in kafartum in ada asatid kuwi syukuran hmm, Nek <tuk> sunatan alki ankah sahrol wah wahtatin. Iya iya iya. Ya. Tegese Manungsa ning alam dunya sing duwe agama muslim kuwi mm. wajib menghilangkan rambut kekafirannya dan berhitanlah. Rongono rambut dina rambut kekafiran iki dianu. Rambut iya. kekafiran kekafiran ngeten mboten asal panjang-panjang, cuk -panjang. oh. alergi oh. ngoten. rambut jenenge. Oh, lho tatko, iki tekok tenan lho, Thot. rambut ki macam-macam lho, Cil. Ngene lho, tak ngene lho. Sik macam-macame piye umpame Iki lho, iki oh. lak dawa terus ngimbal, kuwi jenenge ngimbal kuwi ya kudu dikethok. Iki. Iki lak dawa, iki ya elek kudune Simbar. Terus iki. Iki lak dawa kok ya elek glebreh kuwi jenenge elek. Dadi lan liyane. Kuwi kudu di Sing tanggumune ngene ya Mas. Nyapa ya jeneng rambut ki siji kok siji jeneng iki. Lah kok saget? Umpamane Mas. Nggih, teng sirah. sirah, rambut. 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 Engko ning isor etik kene, alis. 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 Pesen titik ideal. Nggih. Brengos. Brengos. Sing jero ning irung apa? Jongos. Jongos. Nah, Jenggot. Simbar. simbar, simbar. Terus kene anu rambut. Lah, ancene ala padha ngenakeane dadi Beda tenan, Bos. Uh, aku ya ngono, aku ya nuwun sewu lho, uh, teko uh, rambut e ketara lho, Tet. Lah <coughs> mangsamu apa sinden ngene iki aku, apa dikeki mas ayune apa gelem? Le teko rambut piye, teko rambut piye? Tak delokno, tak sawang bathuk-bathuke bocah-bocah kaya hmm. ngene iki. Le lak nglengo mesti anae bibit iki. <coughs> genah, genah. Aku iki genah, Bos. Bocah wedok lak rambut e ndek sak mene. Heeh. Kuwi sak mene iki. nyendul-nyendul ngene. I nah, dirabi e? dirapi ndak popo. Ora sensitif. Oh wow. rambut ndek. Nek rambut dawa. Rambut dawa ndelok dawane keriting opo ora? Meneh anu polos. Lurus. Hmm. Sakmene terus lagi dikuncret. ngene. Nek kuncrit. Maring putih. Kuwi hmm. hmm. bulurah. <laughs>

Laras napa mboten lho Bu Le Mbok. Pokoke sikile. Pokoke sikile lemah kuwi mesti ayu. Laras nemplek padhane kuntil anak bop, oh, apa mbok rabi kocok. Loh tapi nuwun sewu, Bas. Jenengan, jenengan mawon. Ningali sinden ngeten niki mon, kuwatah niki ta siji, loro, telu sapi sak pitunggalane. Jenengan remene modelnya sing pripun ngoten? Niki mboten mboten anu lho, niki namung remen mawon. Jenenge wong lanang lek Boso wesan ngono lho. Nggih, maksudene awake dhewe karep. Iki lumra, iki sene lho Mas. Awake dhe iki bener sing kok <guluk> omongne. Wong lanang ki lek ny nyawang wong wedok ayu, mm. tertarik. Mm. Kuwi lumrah ora lanang ora wedok. Ning sebatas menilai lho. Menilai. Oh. Laki lah kuwi nah beto karo wong mm. wedok jajal lho lak ora percaya. Jajal lho. Lah wong lanang paling sing diomongne lak padha ngoteh. Heeh. <guluk> mm. Kayak ngono lho dad, nda ngono, paling lak wong lana ngono, wong wedok ra ngoyo ngono, jajalo lak wong wedok ki ngelumpo dati siji, utowo pasenam, ngono kaya. Senam. Berarti rasan-rasan nane wong lana... Aku tau-tau rekam, mok! Seh, mpamane apamu karo masukkan kodola nange? Aku kodola nange. Rasan-rasan wong liwat mpamane? Rasan-rasan mpamane si... Seh, seh, jajalo, iki, iki, iwang, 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 Beda, Bos. Rasane rasane beda. Iwang ki wong meneng. Ora ning ngono pokoke liwat tok. Iwang di anu ya pikirane dhewe pokoke roke like sak mine. Ya ya. Awake dhewe ngumpul. Meneng tok ngono wae. Tetep mlaku, mlaku. Mlaku rene terus bali ronaneh Wangdang. Mlaku rene. Tet. Ndahni kaya ngene, Tet. Seto, kok robot Eh, kowe jane wong wedok apa bungkok kowe iki? Mbok mlakune mbok se rada lho heeh lha lho wang apa nek wong wedok mlakune koyo ngene iki jane jane stroke kok piye to nduk kok ngono kok ngono kok ngono lha eh jane yo wedok ning duduk lha tangane ngene mlakune eh ngene lho di wong bengi recoh iki lho langsung di ngene iki serok heh se iya iya bolak-balik ngono lho Bocah iki sok awake dhewe. Yo. Tuwa ka action. Loh. Wah, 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 wah. Sik, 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 wong wedok. He. Ora ning ngono, Iki sekoke sik anyar. Wong wedok iki jek ndol-ndol ngene carane. Loh. Loh, loh. Wah, lha kuwi jenenge wedokan menthok, awakmu kuwi jenenge. Makune iki Wang, mesti. Iya, lha kok. Nah, kuwi Lha iwang piye? Iwang piye? Lha ngiwang ngene iso mentul-mentul ngene. Bocah e koclok e ya, bocah iki. Diwarahi tenan karo om eh. Ngene lewang hmm. Aku kan ning gono posisi. Awakmu ngene. Tes, tes, tes. Abang, ngono, ya. des, des, des. abang wow. seret Ngono ta. Ayo, so, ayo. ayo ayo. Karapal. Ya? ini set, set, set. Ah, Abang, wow. seret Tes, tes, tes. Ya. Ya, red. ayo tu tuwaka action. Beh, cel. Sampai ada tayung. Oh, ada yang itu gila, renyar gitu. Eh, abang? <laughs> gau, gau, gue pales, gue pales. Saya, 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 urung iso. Makumu gitu, makumu tayung. Iya, pas no. Ini lo. wajah, itu tak hijau. Ini lho, hmm, tes, tes, Hah. Abang, langsung balik, nek. Langsung balik. Nah, nah, nah. nah, nah

ngelundung mana lah enggak bukan masuk aku ini, ini apa ya kayak iwang mau loh kalau iwang Iya maksudnya ini lakunya pada karena contoh nana asek tau hmmm aku ngini tau kan nyontoh nih ngini tau hmmm set abang langsung <coughs> ngene toh, ayo dat wah ayo tu waka action jeng wah dat wah api ini api arah ini jeng dan, mana Rono? Rasa Rono. Abang. Dan, <tip> hey, eh, apa orang ngerti? Kita EPC dan. Oh, okay, Pucuknya bekas yang lain lain ada abangnya Rono. Hey, Iki. Be, be. Hey, Ceh, abang <tip> iki, iki Rene. Iki Iki kakang I, kakang. Ini, ini langsung li. seret dan lang nyapa kok Rono ini? Ayo. heh abang. Yo, si. mana Rene? Karo melet, abang. <tip> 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 nang kesel sensasi eh jantenan abang ketoke kok iki ketoke gunung bulu to penak nyapo nyapo lek melet-melet